Duit mantune spesial khusus kanggo wong kang saya. Kanggo wong kang. Oke, terima kasih. Kanggo Mama Haji Ratna sing duwe dealer motor Bayur Lor. Mama Ratna saya. Mama Ratna. Duduk kakang orang lima ning ucapane wong tua, tapi kakang wong masa wong li gue mereka arep diempani apa, arep disandangi apa sira orang aja ngawin anak kita. Aku ucapin Mama Ratna, Mama Haji Ratna, terima kasih dua dealer, terima kasih kagum Mama Ratna, Mama Rapi majikan saya, Tonggo Bapak Kades, Haji Adi, Mama Ilda majikan tua. Spesial khusus kanggo Mama Haji Ratna, terima kasih dua motor, dealer motor Bayur Lor. Tapi kenyataane kakang wong ora duwe. Haji Ratna sing bedeler motor Bayur Lor. Najan senok temen wong tuane blikala wis ana calone duduk kakang mantune. Pengen bahagia arep diempani apa, arep disandangi apa sira orang aja ngawin anak kita. Iku ucape wong tua. Bilio Production sing gue gambar glowing. Spesial khusus kanggo Mama Haji Ratna sing gue dealer motor, sing gue kawasan Bayur Lor. Mama Haji Ratna sing gue dealer motor. Terima kasih banyak. Da Ayu dari Abisel si Aning Taiwan. Rapi majikan saya. Larane ning ati dihina janji wangi, tapi kenyataane kakang wong ora duwe. Mantune turut tana wong tua yen pengen bahagia. Duduk kakang orang lima ning ucapane wong tua, tapi kakang masa wong li duwe arep diempani apa, arep disandangi apa sira orang aja ngawin anak kita. Iku ucape wong tua.
hadirin penonton